Siap. Ini ganti nom-noman. Yuk, kanca-kanca sepate. Ya, Cio. Berpacu dalam melodi. Oh, 1, 2, 3. Wah, Anu menika kawitanipun paring asmana Pak. Iki perawan. Niki lho krawitane niki lho jenenge napa? Ngene kok ora gelem dilone kopoken aku gimana aku. Krawitane niki jenenge napa? Yo kowe ngomong ngono budal ngomong legan ngono. Krawitane niki lho asmane napa Pak Di? Kok perawan wae? Krawitane niki namine napa kok jawabane perawan? Kok bleset iki. Iki ngomong iki tadi legan apa Oh, ngomong muni ngono. Coba. Krawitane napa niki namine? Pandubuana. Oh, alhamdulillah. Wis muga-muga mangke mboten kok ngriki tok. Mugi-mugi saged nambung sanget sedaya. Terus Dik, iki lak kanca-kanca nom-noman lak kata. Nggih. Dadi ya genti sing panjenengan sing mewakili kanca nom-noman coba. Bebas Dik tanya wis. Mbok menawi wonten panyuwunan. Ora ana iki merdeka kanggo sampean. Oh, nggih. Saman anu wis Lho kula iki kelas ini lho mek 5 asli. Coba Dik, tembangnya apa? Coba pakai musik pentatonis, diatonis atau diatonis saja. Yang mak dor-dor itu lho. Oh, tambal ban. Ya. Berarti pas nduk tambal ban yen tak delok sampean ki ban tubles, sampean ki vulkanisir. Berarti ngono. Lah kae. Kalau saman kompone. Kita ban bosok ya. ora ngono. Nek kabel ban iki anune ya iki corona iki. Nah lho. Lagi niku Pak Dewi Pak. Sik kote sak pira kote, Mas. Coba kote sak pira coba. Mas. Dalu niki pilu jangan Dalu nik. Pasno to, Lek. Pasno. Dalu niki pilu jangan tiso. yo kowe lak ngomong ngono. Ya apa sih, Lek? Dalu niki pilu jangan tiso. Nadane iki lho, Lek. Nadane iki pasno ya apa sampean? Dan iki nun sewu lho ya. Dan iki pas nadane. Aduh. Sing mari falas ki untune. Ora. Dalu. Buka stop. Ya, coba. Pas. Nah, yo. Lho itu pas sampean. Oh, itu toh? Oh, itu. Oke, secah sak prabot. Nah, dalu niki wilujeng nganti so. Lah ini apa? Lanjut, Pak. Manggap ayang sinden genap songo disumpun nyatane pangeran. muga-muga rezekine sak paran-paran. Ngoten Pas. kabeh. Oh iya, Apa kok sinden ra katokan kuwi opo rek? Wah, dalange mesum iki rek. ora ngono. Iki kulino dalan kulino delok. Ayo. Gua mangsing ngongkon awake ngono perlu. Sampeyan WA. Ora kon ngomong ngono saya salah. Maaf Pak King. Apa, Dik? Tanggungan jawab kok. Nggih Pak. Karena WA aku. Nggih Pak. Nggih. Coba Dek. Coba sampean awal coba. Yuk, asmane sapa, Dek? Asmane sapa, Dek? Gula viola. Viola, yo cocok ya. Pawakmu kayak viola. Viola. Geser. Sik, sapa jenengku, Dek? Viola. Gak maju, sampean tengah, mak klutuk, sampean tengah. Ana sinden asmane Viola. Sinden ini lho, Pak. memang dambaan sayang. Kalau dilihat kamu berdua bahagia. Karena aku dan dia saling cinta. Iya, sama asmane sinten? Risa. Ana sinden namine Risa. Bisa, ayo Ki. Bisa, Ayo piye? ayo apa Ki? Ana sinden namine Risa. Setiap malam pasti datang di mimpi saya. Kalau dilihat
siapa yang punya? Siapa yang punya? Siapa yang punya? Yang punya. Ya siapa? Berarti siapa? Oh seniman kok Seniman tanggap iso, ono rene sombel. ya ora masalah. Ya, ya. Bela ya. Dajalan arep Dek, coba bisa karo bola. Rawat. Mas, patmu Mas, tapi Mas. Sawan anu beda budi. Oh. Oh ya alhamdulillah. Aku Aku iki tukang tambal tambal ban. ban. Sing tukang tambal ban iki no motor kak bocor itu bendino. Dan modelnya kayak ban serep ini. Serep. Coba agak cepet Dek, temen. Aku iki ayo coba. Aku iki tukang tambal ban. Uripe sak dalan-dalan. Risa, nyaut Risa. Golek tangan. Duit sing halal Penting cukup kanggo sandang lan pangan. Oke. Oke. Yuk langsung start masuk. Sikat musik Indonesia. Wah, mantap banget. Alhamdulillah. Lanjut. Nggih, tadi enten iki anu, Pak. Tadi enten 3L malam hari ini teng penjenengan. L1 Lakon, L2 Pluton, Luton Lagon, L4 Lunas. double L Double M ora oleh. Nah, itu no double L lah. Double M niku lalu lintas. Nah, Jadi lalu lintas itu kalau Jadi Iya. lakon, lagon, luton itu kecakup wonten pagelaran penjenengan. Nggih, tontonan. tontonan Iki Pak, jadi luton iki, lagon iki, lakon iki. jenengan betul Pak. Lah iki. aku mayang sak jam Alhamdulillah. Tutup. jamu lo sing ditutup iki dagelan Lah iki. Iya, Pak. Ora ditetekke mawon. Wong yo wis bakal wis ora petuk ae kok isa. ya wis tutup no Lah nggih. Ngoten. Sik anu adik wedok ngene sik. Iki sama sing dhuwur iki sama iki. Ya Mas, kanca-kanca sepote tapi ya. Ya, yuk. sebutnya Maju dalam melodi. Hop. Nita Ayo dong. Iki spote sing saudarane spot lagu Padang. Kok saged no nene no nene Nah, lagi lagu Padang iki. Iya, Mas Padang Nyolengo, nyosentir, nyokorek ndang sumeter lagi lagu Padang. Oh, nyumet ublik. Ngono beli. Lah, tak kira lagu Padang ngene sak iki. Tapi tembangipun apa? Bang apa tayo? Eh, Oh, ya. wong mikis muni mbok tak cek. Oh, pancen biyen lahir iki jam cecak. Ngono wae iki tadi desa mengkilap ini. Jenengan pakai apa sing jelas. Aku statik apa pun aku ketemu Cahayu dan aku kudu Wah, sejelas ora kok jelas mboten Pak Delo kalau ketemu Cahayu ngeten iki tak kebebasan lah. Bebas awak. Ya. Wah, lah ya oke. Iki lestari gak iso ndosane Pak. diaturke sedayaning para pangkat kedua kang isih ngomongon boten bakal men kenapa Oh, nggih. Anu wae tajake dhuwit kita Loh, more. Engko enek neh Gus. Loh, kok kayak Iki belestari sik. Buat to yo. awake dhewe arep sapa? Gua akan kata. Lestari. Lestari ya. Lestari itu. Lestari alam Alah, Pak Anu Sanes jebul. niku. Sampeyan agak sini. desaku. Iki kok kaya anake ya iki ya. Sing pundi anake kula? Niki anake jenengan ta? Kula niki anake, Mbak. Oh, Iki iki anak kula. wah, insyaallah. Awak mungkin ora paham. Tah loro ki anak iki lho. Ya nek kuwi jelas ora Ya, mungkin. iya. Nggih. Coba Dek, tak tapi. terus sing bilang None. Nadane niku lho Pak. Nadane iki kira kaya tembang jaman biyen sing anting kae to. Sing pundi? Lo.
ting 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 dong ting dong. Dengan ting. Sang Dewi katon lam-lami hamba permewengi semi harum kembangi melati Ya gede saya. Ya. dasar wulan datari Rada ketok meneh. Ya, bareng. Ya. bagus sekarang Ya monggo wis sing tak tresnani ning jero ati iki ra ana liyane saben isuk saben awan saben bengi mung kegawa ngimpi ya monggo wis sing tak tresnani aku ra bakal lenggani janji ya mung sliramu sing tak tresnani nganti besok tumekaning pati Loh, ini loh, Pak. labrasinya Dhewe iki digawe. Loh, Oh iya gitu, toh. Pak. Ini lah nuansa orkestra seperti orkestra ini. kan tadi Dadi sing kaya loh suasana mungkin loh enek lagune enek rap Wujud, wujud Bang Bayi. ya apa kali ku oh kali ku musim tak pongor kok gua Oh iya. Seneng aku derek. Ya iya. Derek tak batak tuh seneng. aku. Sinten? Kok tak batak sopo to jan aku batak Tak mantap. yuk sikat les kali semoga tanganku lelono tawang diberi tanpa wangan nafas marangga bagian perut manis sinawang bersama Pandu Bona Cek, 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 cek. Ayo bos. bagus senyur maksoro sesek apiore kardiku kadya puspita ing nitra panjang keting iya rasa tresno kang sejati manggiya lestari awi dong nyembang suci yang semi sajro sakti sayang bajangi sarangri satya kembangi ati angin nangan kula lono tawang diberi tanpa wanganan aku nafas marang bagian sangat Nggih, matur suwun. Nggih, Ade. Mas Doklinik Mas Dawuh, Doklinik, dawuh. wonten adicara suka-suka. Nggih. Jenengan nak pun mboten apa niku wau ngomong alih niku namung nikmati lagu. Loh, lah kula lak ngeten iki gilir gumantos kan pedalipun kanca-kanca bertiga. Jenengan sarengan kalian segenap panitia lak mboten napa-napa to. Oh, bebas. Oh, Bebas. ngoten. Nggih, nggih, nggih. Kados niki wonten cara malang niki sambut gawe to. Nggih. Oh, siap, siap, siap. kula niku lek di salating mundi paling Bapak Farwi Oke, cocok. sasarangan Bapak Koirul Sinten meneh? Bapak Sopur Bapak
Awak dhewe iki pancen bengi iki kan bal nyanyi terus digandengne karo suka duka iki pancen ya. Suka-suka kok suka duka piye. Ketua panitia Bapak Untung, Mbak Bile. Anu nyuwun pangapunten Pak Untung dereng Bapak saged Subur, anu bos nyuwun pangapunten iki Pak Untung dereng saged munggah mergo niki pun mboten sida untung kita rugi niki kita. Asmane Pak Untung. Oh no. Enggak Pak Untung Pak Khairul enggak. Bapak Farid monggo. Enggak Pak Untung Pak Khairul kali Pak Farid Pak Farid. Pak Wo. Dari Mangke. Dereng. Monggo Pak Tung, monggo Pak Tung. Monggo. Tapi jajaran musrika mbok menawi kesewungan. Kasih Pak Babinsa Pak Kamtipmas kasih. Kasih nglenggahi nggih. Yo bos Pak Untung Pak Khairul. Pak Farid kok. Ruruk. Gayang-gayangan mriki Mas. Siarno Mas. Yai bagus nang pojok. Mas Untung, Pak Untung. Punika kabehipun panjenengan Bapak Untung. Monggo. Kawinke punika panjenengan Bapak Khairul. Lajeng ingkang Sedaya panitia. Nah. Kersanipun terdokumentasi dalu menika. Kapundhut gambaripun sedap. Monggo. Nah, menika sampun samaptos dayanipun. Pak Farid Menika Pak Farid tasik wonten meeting. Nggih. Alah, Pak Farid ku anggeremke ketok pun mriki muni lak pun. Bapak Farid monggo ngriki. Sampuripun. Bapak Farid tindak mriki sesarengan kula kancani. Yen tak delok Bapak Farid yantune ora mesti. Pak Farid, Pak. Pun wonten Pak Farid, Pak Untung kalian Pak Subur menika sampun monggo. Pak Farid Purba wasisa wonten panjenengan kamardikan wonten panjenengan. Badhe ngesaken dipun dampingi menapa piyambak anggenipun besan. Tapi ngaten Ini nomor serampat, nomor jula-juli. Pripun Mas? Didampingi napa? Jula-juli nomor. nggih saenipun dipun kancani. Oh, dikancani. Nggih. Niki umpamane milih mboten napa-napa? Bebas. Bebas nggih. Oh, nggih. nggih. Dagangan sedaya. Sing penting teng mriki mboten dibuka wangsul ngoten mawon. Betul sama so. Anu Pak Dalang, niki kula nyuwun sing niki lho Pak Dalang. Endi, Pak? Niki Model kados anu niki ta? nggih. Kados Kok saking mriki to? Nggih nomor 1 2 3 niki lho. pas liyane kaya kebab Turki. Kembangipun apa?